dadi ukuran kowe kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngenjak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Banyak, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki nek karo piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang-mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedibal 7 liter. Wong bapakmu ki wong arek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing ora gawe apa? Bapakmu ora gablek apa-apa. Kon ngiyo karo gitoke. Kon duwe kegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan utang hitung lintang tangi kelakone jebak urunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedibal 7 likur. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunake bapakku. Nek sampeyan ngunake aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning alam Padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo Simbok, kubur. Totoe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundam, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi? Bapakne moneter gading dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku kae banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Bapakne moneter gading dayan. Ora minggat. Ketiban kiai nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong. Padha gedene jinun. Ayo, metu jaba metu. Wangi niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kite nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali Simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam Padang kuwi Cakra Manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi biyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ngelmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugek sak nun sewu kula tak niroke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petro ora apa-apa. Monggo mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora niroke suarane bapak. Apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan? Undhak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Umpamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak
jempol mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol tekan kidul meneh wonten kabar ana ula gedene sak glugu kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan undhaing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes niku wis biasa. Iya. Pun dimawon pun wonten riku niku. Iya Petrus nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, Bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, masinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentala karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Ah, kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngoten bapak wis ndhisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni. Kuwi ora, ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan. Kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa rejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon suwana pepunden Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut, nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sanggaring para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan rasanipun Sumrabu Darma Kusuma menika ing sepisan kula dipun tutus dening Bapak Semar sumados samboyo dhateng jengandika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sakmangke sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku.
Omong terus ora ana. Dados niki Semir, ora ngawur, Semir ki lurahe kene. Semar aku melu-melu kowe gong ngerangan. Iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir ki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten sagun ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Kok? Mboten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Boning mawon sateruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih bisa memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap mantra atur kula nek wonten repat diagung mangasama Petruk nun Pandhawa kuwi ora mengaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak tareng karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi marasae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk nun yen bapakmu butuh Prabeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu ora gate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk poin Gong. Wah lumayan iki. Petro aja ming Jodipati Madukara ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yang perlu kasatrianku digadekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Tro? Omongane bapak aku gara ya. Oh. Bareng danane masuk njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kono omongane sampe nek dhewe aku ki wong jujur. Oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek dite. Aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok ana samangke dipun tampi menika aturipun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk ngendi ingkang kudu tak dhisikake. Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten lho. Iya Petruk. Gong, proposal ra sida masuk kok. Ha piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, ki ngomong ning ngarepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep bar-bar pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika
namung dapur badhe kepengin lairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemu ngaten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngaten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinten Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndarawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndarawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Tru. Mboten napa-napa, percaya mboten napa-napa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing agem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, ana kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Oh, mutiara ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to. Nggih to? Satu. Terus sing nomor loro nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sanegari Kamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane, wangsa ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana nek raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ngaten. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngaten. Tur akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya ana Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu, nek panjalmane mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantik panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah. Niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggah Siniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok.
ning nganggo netra batin inggih menika permana sejati aja nganti ketrusuban Bapak nglawan aja nganti ketrusuban telik Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh, apik ta, Tru? Mulane aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, patri menggawe. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klimasada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Panusmaning jajalan sekretaning bawana iblis lanat Petro Kanombolo ngandera kowe iki senengane gawe masalah kok pindah ngene iki piye aku meh ngomong kok nek ana sing nesu ya tandang ngono aku jenenge kurang tanggung jawab ngono wis gawe wangsuli Petro Kanombolo kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan nggih wonten dawuh sinuwun wonten dawuh kowe ngerti ora Kyai Prabu Kresna kuwi sapa Sinuwun Darawati nggih Sinuwun Darawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape ngerwete kaya bedes Sewundaka Tegalan. Drewika grojokan ucape. Entah-entah yen batur gedibal 17. Wong elek nyolong mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Darawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Duti kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Ha sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho Prabu Baladewa adine dunekke Baladewane nesu aku dunekke wong kere wong gedibal wong tuwa dadak didunungke kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang model piye kowe wis ngerti aku ora melu mau truk yo tak bilani aja kuwatir tak bilani ning kok sikik iki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Darawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Yen Bagong isih nang kene, tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk apro Sinuwun Prabu Darawati. Lho, sing tau nek-nekke meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-ngonoke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Darawati, wis ngerti. Kan menggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-unekke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsa wong lanang wah pakake macan sisan kok ngancam kok pakake macan lho golek macan endi ora ngene Baladewa lho ora basa karo aku lho ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean ngono tuwa aku karo sampean mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah apa to sababe kula basane karo sampean mergo sampean kuwi ratu nek sampean niku padha-padha menuksane kaya Bagong derajate padha kowe sing kudune basa karo aku Gong sabar Gong sabar Gong kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe iki wis dadi kok dadak cewek sabar dodo ayam goreng ngomong antek tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku
ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kanjengan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngecek karo kawula ngene iki. Kowe ngune-uneke kawula, kon ngedukke dadi ratu kok piye? Aku nglumpukke wong, ngedukke kowe ora ana telung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan kok. Aja ngono kuwi le. Gong kok kandhane nek iki Gus ngawur kok. Oh sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, ya ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo urah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula no. Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek kalau mripat mung kere. Mas, sandangan niku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean niku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipengpengke. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngenjak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki nek karo piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang-mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing ora apa. Bapakmu ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong itung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nuwun sewu nek sakus ngilangi tata krama. Gong pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunak-unak karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunakke bapakku. Nek sampeyan ngunakke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning alam padang ki, bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mulane nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo Simbok. Kupo.
wae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Duntang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Walah, dalah yo. Menyang endi? Papane moneter Kadek Dayan. Manut metu coba. Lho wis kan biyen tak tokke njaba. Tak tokke jero anakku kae banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter Kadek Dayan. Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah talih kalih kula ora karo Bagong. Padha gedene Jinun. Ayo, metu coba metu. Harus tarik cakaran ketan yang bau sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis disek Lho, pun disetel. Kula teng dalan wau pun kangselan kali si Petro, terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandeg kali Petro kali ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tro, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tro. Oh ya siap. Ngoten iku mula niki wau janjane pun disutradarai. oh. Karo sapa? Kali kula kali Petro. Iya Bagong. Nggih. Ya terus kowe arep ngopo? Ah niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsa. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petro kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsa kakang, adi mungsa adi. Kok kemanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen oyak-oyak mendring kaya. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula nggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok? Anak kono wani? Nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene. Aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendiri tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, Iya. wani tenan karo Sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong ya cetan. Meneng ora kowe? Oh, bolokan to. Werkudara to. Wah, ngapunten janjen ngapunten. Edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean ngono mawon. Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, Iku semangkean apa? nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu kok taman pegeblok apa piye? Lho, negaraku taman pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke,
ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau ndek kadedayan, aku ki kadedayanku wing buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Kowe kok nganggo cakra barang. Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho. duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, Terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, Dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Kureku Dara bareng tok jak gojek. Daidan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya wae sing mikir rek. Wah. Neng alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilik rek aku. Rek gas. Tak siliki di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, menrek gas durus. Watu kok kae sesuk ancar dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak gasmu kowe. Ben arepmu ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu wong jaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit Sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe. Nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho, kowe nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula Den nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas atos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, Karangteng Kraton iku wonten ing maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Iya. Wis ya iki lagi. Mbak yu kula. Jenenge naminipun menika anu sinten sapa yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Ndaraku ndaraku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndarane kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Nune nggih, karang kula niku Petro iki nek nesu wonten iki kae. Iya. Bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya, mesti wani. Iya. Nggih. Oh nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka apa nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Ini atos-atos. Monggo kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya kok WA-mu dilebokke WA aku ya.
inggih ngestaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun wonten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Nyuwun pamit madal paselan. Bareng iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke. Menangi tenan nek Petro niku. Ora jan niku iki bola-bali arep ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbaya ngulungi pira 10 apa pira. Bocah iban njaluk dhuwit to. Jawa niku wonten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinandrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. Walah. Pranuwi. Alah ngomong iki mau. Wedan kulit-kulit banget ya. Kulit banget. Dara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh semayane. Suwen, Bu. Yang enggak 15 ora. Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng ya padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono ndak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom lho. Lho, lha ngesak nang ndi tembure? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki. Nomorno sertifikat BPKB STNB kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut lho. Ku ngar njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wo. Cahangan. Kowe ndedet 200 ora? Dadak iki lho. Nah sini. Lho disebut ampun. Ah iki ta. Ah pecat kowe. Ngerti aku ora? Iki ora Bagong. Abdi Kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kali aku. Oh nggih. Ki nyaur njaluk Kresna. Oh iki wis tak kedhep. Kae Werkudara apa member kae. Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ono kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun maring dawuh kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta gong ayo mulih le. Ya ya iki kandhane ya aja mulih kok. Oh sik to. Ayo bali nang Karang Kadempel. Maksude aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantang-tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh sampean ora gelem bali. Ora bakal bali. Lho Petro nek kowe kula wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temudi bapane moneter kateten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati bladak. Aku mlaku ngulon, dhewe mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa.
Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkon anak-anak sing ditresnani, kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Monggo wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Kowe iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Gong. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho Truk gunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati ya wis. Arep piye? Kok nyatane dikongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arep bayi ning kae dedaya, nek wis menesu awake dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning pati? Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin Truk, rasa wedi mati. Matimu nista. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to omongke wong deg-deg ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalahe apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane Truk. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe ngombe karo aku kok.
Bagong ki nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ra wedi. Kan dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis ngono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tailek apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan, kowe lungguh buri kene. Oke. Kok nek kira-kira kowe Antasena dijum saronane ora gelem jawe laku asikate. Ya, ning tenan lho. Ora rasa kuwatir pokoke. Terus takoni rasa kuwatir. Bekti kok nggih, Den? Ya, tak tampa, Truk. Pangestuku taman ono, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura? Iya. Sing ngendika sinten? Sing ngomong si wong Mandura. Kowe wani karo Suwa Mandura ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Suwa Mandura kowe kudu iso ngaturake sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Suwa Mandura padha karo kowe wani karo wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Ayo le. Ayo wis tak jawe. Sik Truk, wetengku lara. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok mak penjeluk ngono. Waduh, sik Truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Ah terus piye iki? Jam omongan sik. Ngono mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune Truk. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriko, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 Sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriku pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngesake pustaka Jamus 5 Sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku ke wong sulatan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 Sada niku ming dipendhem kalih Sinuwun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis ranah anu malih jajaran sekretare bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Dapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning barengan sik
ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong saking wong ora duwe, bapakmu ki wong mlarat terus bangun kayangan iki sing goragat cengele kae wae piye? Nun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake, nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Ora iso basa, unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nek nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sinom Mandura ora. Nek Sinom Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Aja suwi-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda. Ora nguna-una kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapet-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok ngarahke Petruk. Serada penak ya weteng Petruk. Wis penak. Wis mari untut banter ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. Dua pura untut piyayi-piyayi lah. Wis rada penak wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Mikat juping kono. Padake ora. Truk nun. Aku ra sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora mung aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku terus. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit seneng. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Nek aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, kok kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumet iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa. Sik terus tak nampani spret. Iya. Bagong ya ora senengane kok ya. Kowe lha mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Santos ya. Napa Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dadi jajal nek lobok bareng. Lambene lah. Ayo terus semangat 45. Kalau kae gendetane. Iya. Ku mlebet kang awe-awe abang putih sanjuane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih arep gawe cintrakamu terus diwaneni Ndara Antasena siap sumaju mbantu arep kowe ya ngono ya Kak.
Tata Dyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca iya Petra mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa pancen aku goleki karo kowe nek pun ketemu aku tak takon Wangsulana nggih kowe wani karo Siwa Mandura ya Petra oh nggih ning wonten sebabe rasaku kuwi gunung tanpa guna yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryani kepundhenmu Pandhawa kowe mirang-mirangke Gatotkaca Petra aku isin duwe abdi kaya kowe yen kowe wani karo Siwa Mandura mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak adepake nang Pradata Adil yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petra ora nganggo cakepan ta seneng wae mak teratap atiku sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki Den kula niku wong tuwa kula niku wis tuwa kok ora ditebaske kowe tak pancal cangkemmu lho Gong iki arep sandiwara oh ya maaf sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh ngerti tata krama heeh saka ngisor ora saka dhuwur saka ngisor dadi kelingan aku Petra kowe nek ngomong ngono iki nek Antarja iki biasane saka ngisor aku biasane saka mburi Bapure engko nak teko tak ademane ya terus ya hati-hati kok keperanggul mungging ayuda bapak bawatnya bentar ira wang-wang wah gere ora meneng kok gajul raimu iki menungsa digeguyu Bagonge nesu aku digetak abape kaya batang golek sandal yo nendi aja dibandem sandal ora kendel yo kaya sampean mriki ajeng napa pertanyaan goblok oh pitakonan goblok aku rene genah golek kowe lah nggih terus napa tekan iki sampean ajeng napa lah ra tenan to nyekel kowe weh nyekel kula iya kula melumpat telek kowe tro
kowe iki ora rampung-rampung le omong iki ora tak tanangane. Orane arep ngopo? Ayo omong sing serius. Iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang ya men kowe ndak omong wae. Kowe tak candhak lak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampeyan aja nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak lak kerincung sikilmu. Ya. Mang maju. Sampeyan kawirangan mung sewulo. Bangga kayo. Wah, iki menang pancen. Yo, ayo mati. Yo, ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo. Aku dadi ora maju. Sing maju aku wae kok nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Ah, rampungane Baladewa. Nek aku mati ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong karo Mbak Yu. Oh iya. Lingkir bojoku ya kok nek nganti aku ora bali 3 dina kon nyelameti tekan 1000. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kana. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi Nenggala. Oke. Bendho apa sak karepmu? Bendho ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe terus linggis ya. Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa ya kena ora ora piye. Ya. Nah, wis. Kowe mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu pirang bebarang. Ayo. Amok Sramrata jemete mati. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah-sumungah ayo. Iki Petro Kantong Bolong, iki bendhaku legane atiku. Hati-hati ya, Tru. Wah, Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Iki nggo apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki Nenggala. Wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh. Wah. Mari jalan. Wah, ora minggat gredel Nenggala. Mantap mari tenang aku. Ayo, ayo.
Koten prayitna semuriris semuriris eko bali entuk ature Bagong samudayanipun pun kula tampa Petruk kendang kamracundang kontal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun Petruk pustaka Jamus Klimasada diasta sinuwun Dwarawati Kakang Semar mestine Kakang Nayantaka luwih awas ing paningal lamun panjenengan ingsun ora ngasta wujuding pustaka Jamus Klimasada kanthi pawadan napa kemawon sampeyan arepa kumbi arepa selak ning sing nggawa pustaka Jamus Klimasada wujude nata Ndarawati mula kanthi pawadan pripun kemawon pustaka Jamus Klimasada ilange saka sampeyan mula sampeyan dugi riki niki kula wis ngerti nek ajeng pasrah saking kaluputan ning boten cukup ming pasrah saking kaluputan. Lah nek sampeyan pasrah sakataing kaluputan terus Petruk ora ketemu, anak kula gudang. Kula kelangan anak. Mula Gus, dinten sak mangke monggo. Sakniki kudu sembodo ing samu lir samu barak. Tegese nek sampeyan wani gelar kudu wani gulung. Tegese sampeyan sing bibiti perkara sampeyan kudu iso ngrampungi perkara niki. Ora duwe niat nata Ndarawati bibiti marang Kyai Semar Badranaya. Nggih, kula wis ngerti. Ning Ndara Janaka nggih semerep. Sing asta pustaka Jamus Klimasada sinuwun Ndarawati. Pun ngeten mawon boten sakakehan gunem. Baline pustaka Jamus Klimasada nggih saking sampeyan upama ora bali ya saka sampeyan. Petruk teng pundi? Mang goleki sisan. Nek Petruk wis mati, kuandane mang beto teng mriki kula ruktine sak tataning panembahing Petruk. Ning nek isih urip, syukur mangayu bagya seketi jumurung Ndara. Swareka den prayitna samuriris eka bali. Yani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti Yoto Kyai Semar yen pancen kaya mangkono aku saguh ngupaya menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada uga aku saguh ngupaya menyang endi dununging Petruk nek ngoten tegese sampeyan iku ratu sing tanggung jawab pun mang goleki kula kanteni anak kula loro nala garing kalih Bagong supaya napa sing dadi kesaguhan sampeyan mboten nengung kandhek wonten ing pangucap Arjuna kula wonten maring adhawuh ngupaya menyang endi dununge Petruk apa dene pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada monggo Koko Prabu kula dherekaken ayo Dimas aja nganti kesuwen ya Koko Prabu kula dherekaken monggo Koko Prabu
ugek-ugek sadulita mel-mel. Rasane kok kaya ora kepenak pikirku. Pancen Sinuwun Ndarawati ing rawuh iki pancen ora ngerti apa-apa. Ning kok tak pasrahi gawean sing abot. Den. Kula mboten ajeng mangku asta wisuh lumuk ngentasi perkara. Kula dherekaken, Den. Kula awat-awati kula jangkung tindakipun ndara kula kekalih.